manut kula. Api ya nganggo budal. Nah, manut citraksi ya sing. Kabar soswarani pun nika man. Onten tolong pilihan. Leler. Sesing putih man. Kukulo tak dawuh karo para-para wadya bala pengrawit. Kabar soswarani pun leler ombak ing samudra Parangkusumo ngaten e. Mana dia sengguni medal jawi man ngawi sanggaring para soto Kurawa wonten wigatos menapa man kula nyadun dawuh ingkang putra ing Banjar Jungut kuntur sasana manwerti man sengkunar metung latar numpak dokar kula dursana nungsung kabar man sengkuni werti medal jawi numpak pitmini kula dursana nungsung pawarti werta man sengkuna sendase atos kula nyadong dai kaya ngono ki apa wangun karo makne cilik kok ngunekke gundule atos pamanajan putra pun karto marmut cemadung dau. Wonten menapa paman kula radi tebyangin kula sowan ngersanipun Kanjeng Koko Prabu mboten cetha angling kula nampi pangandhanipun Koko Prabu Duridana keparang ambah barono ingkang sejati paman pamanadyan putra pun suwata maca madhong dawuh nyah pat kajajeng putra kula dirwe gati cipacet ugi pat kula bali kula dipadhong dawuh wonten menapa kok paman sajak gito-gito anipun wigati kawi sanggari pulau soto kulowo kepala ke putra pun jilbo gati nyadok jauh wanmu papan alio sekundi kepala kulo cuma dok jauh man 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 ngapa kepala kulo man citraksi nyadok jauh man enten papa idama menopol dini paman alio nga ngawe sanggane para soto kurapa keparang kula nyanyadong dawuh man nyanyadong timbalanipun papa paman Haryo Sengkuni iya mengko bakal tak kandhakake si siap man dur nun Kartomarmo Swatama citraksi durgempa kabeh wae durma gatur atak wiji mboko siji tumulirno kang dadi dawuhku ya dursasana yistika saya tak takon karo kowe nggih Kurawa ki nek ora teng clebu ngene apa ta coba to mbok Kurawa ki sepisan-pisan ki niru adine adine sapa lho adimu Pandhawa Werkudara kae ya gagah pideksa ning ora tau guyu kaya kowe kuwi tur ya sopan santun tur ya unggah-ungguh Boyo niru karo Werkudara. Watake dhewe-dhewe. Watake wong niku dhewe-dhewe. Tur sono kon padha karo Werkudara. Bumi langit sungsate. Dirma gati ki mbok kaya Janaka. Janaka ki lembah manah andhap pasir mboyo kowe ki kaya Janaka ora pencilakan mripatmu. Mboyo sing nganteng. Ora kok sak kepenake dhewe. Ciliwaci wae. Apa? Ciliwaci. Ciriwanci. Lelahi gido bebati. Wacai Janaka pun kaya gajar, wacai kula kaya gajar. Citraksi ki mbok kaya punta dewa. Punta dewa kaya alus lembah mana kok kaya biayaan. Mbok ya omongan ki sing alus kaya punta dewa. Coba saiki tak jajal isora. Nek tak dangu cit, kuen wangsulan dalem paman ngono ya. Citraksi. Dalem paman. Nah, ngono ra penak to.
kok senengane kok yak-yakan. Anggere omong kami sosolen tur ya kasar. Dalem paman. Mula wektu dina iki padha rungokno aja nganti ana ing padha sahur manuk. Dalem paman. Biasane niku dosa-sana. Kok saniki citraksi. Ya digawe liya. Aja nganti padha. Ngono lho. Dur wonten dawuh. Iki kowe kinen budal. Teng pundi? Neng Bringarjo. Lah sampean iku wong tuwa ya senengane nesu kok. Lho niku ya takon apa anane? Budal niku teng pundi enten tujuane kok njur teng Bringarjo ngopo? Oh. Lah sampean sing marai ya wong tuwa gampang nesu. Apa cok gampang nesu kan? Mergo nek wong gampang nesu niku umur sak sampeyan iku wis 70 munggah. Iku gampang banget pake jalah tinggi. Sik cembeleh pekuleh. Penggali cek ikhlas. Rasa dadak gampang nesu nek. Kang Mas dosa-dosa ditit bali dul mengko budal. Mesti ditakon jeng pundi. Niku wis wajibe takon kaya ngono kuwi. Nek ana wong ditakoni mengko budal. Terus no pertanyaane, lho. Dite sapa? Lah terus iki mesti mboten cocok. Iya, lagi. Dur, nul, mengko budal. Lah nggih teng pundi? Goleki pertapan pancuran seto. Lho. Pertapan pancuran seto? Iya. Merga sinun Prabu Duryudana bakal nggayuh pepakem Catur Sagutra. Pepakem Catur Sagutra? Iya, Le. Oh, nggih. Teng pundi, Man? Iki pancen urung ana sing ngerti papan pernahe pertapan Catur Sagutra, mula digoleki. Nek wis ngerti wae ora usah dadak kongkonan para soto Kurawa, aku mesti budhal jujuk ana ing pertapan Catur Sagutra. Ning gandeng durung ana sing ngerti, mulai digoleki bebasan. Bumi iki diubengi kekalangan Maloya aja pati-pati mandeg yang durung ketemu karo pertapan Pancuran Seto. Ya kuwi papan pernahing Begawan Asmara Santa. Oh. Rasa melu guyu. Aku wae sing guyu. Nggih, nae ngaten budhalipun para soto kula benjang menapa? Ora ketang sambung ngobor cala linang mangkato dina iki. Nggih, Pak. Mawi budhal menapa mboten, Pak? Nenek manut kula. Api ya nganggo budhal. Nah, manut citraksi kae sing. Nek. Wong lambene wae ora pas karo larasan. Gayane iki sok dadi pengareping para kanca-kanca. Napa sing gagah gampang mawon. Sigrobiti budal. Budal. Ah, si grobudal, lu mampa anut wirama. Nenono. Wis kuwi wae sing gampang. Napa sih? Kakang. Kabar suswaranipun niki man. Onten tulung pian. Leler. Dur. Upama kowe tak kon ngeracun citraksi ngono gelem ora? Ampun ya dienggo genep-genep kok. Sing putih man. Kukulo tak waduh dawuh karo para-para wadyabala pengrawit. Kakak biar suara nih pun leler ombak ing sesa samudra Parangkusuma ngerti kek? Seneng aneh kan? Suwata mau wonten timbalan. Kue tak tuding dadi wedanan ing laku. Non yun mawit madal pasilan. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik nggir Bambang Suwata mau. Angsa nembakang piniji Sang Swatama sigra medal kondang wadya bala mangku rumahap kang para wadya anambe dawira tan wonten kang samiwa antun
hamung nenggo pendek bidal. Mungcir, mungcir, tret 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 tret. Dring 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 dring. Mungcir, mungcir, tret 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 tret. Dring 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 dring. Mung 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 mungcir, mung mungcir, mungcir, mungcir. Kae sapa sing nutuk? Bendhe kae sapa? Tata tata. Tungkak sisan. Budal wajawala kok dinggo momong-momong jer-momojer. Sing awek. Wosnya rampung. Sang swara mangetnya.
Pangarno mawi ngis-wingis katon lir landhep ing Trisula. Ngong netra marakata lir kabaranan. Ngong yo jagat diobati lho jagat pangestungkara. Melah ta. Lah kok dadi malah entuk gawean ngupaya menyang ngendi dunung ing pertapan pancuran seta. Mongko dawuh timbalane Nggih Prabu Duryudana tinampa dening Nalindra ing Amanggaya ta. Yen pancen kuwi dadi kewajibaning nata ngawung tak golekane. Aja nganti aku campur dadi jikalan para sata Kurawa gak malah bingung pikiranku mergo Kurawa wis kondang kawenang-wenang yen ta gedhabiah kok kan cacah ngrebda tanpa guna. Tak upayane menyang ngendi dununge pancuran seto ya pertapan. Yuk gumulung mangkung sireng soto Kurawa kambaung kesro katite merut layut sagung proratu. Oh barep kakangku ora kudoro piye ora kanthi kanyono-nyono lah kok jebul malah kowe ninggal Praja Ngendra Prasta ya Praja Ngamarta nganti adimu Jodipati apa dene Nekula Sedewa mongko kahananing praja lagi ora karu-karuan wimbuh lungane jlamprung ingkang tanpa pamit gawe saya peteng kahanan negara ing Ngamarta ewadene malah tok tinggal kowe arep tindak menyang ngendi arep lunga menyang ngendi lan ngendi ingkang mbok tuju Werkudara nggih satemenipun Kakang durung wae paring pangandikan kelawan Siadi netepi kelawan dawing dewa lamun dina samengko Jawata bakal matedhakake pepakem catur sagutra saka pangira kulunganing Si Arjuna ya adimu Madukara mesti ana gandheng cenenge kelawan wahyuning dewa mau Dimas mula gandheng pinastan pepakem ingkang mengkono mujudake sawijining wulangreh kang mangkono mbok menawa Puntadewa bisa necep kelawan ngelmu ingkang ngaran catur sagutra mau tumelipun kakang budhal saka negara Ngamarta tanalya kejaba amung kepengin suwita marang satunggiling brahmana anyar katon ing mapan ana ing pertapan pancuran seta ingkang peparab begawan asmara santo ya sang pinandita mawi ingkang bakal mbabar pepakem catur sagutra mau Werkudara. Wah ayo tindak tak tutke barek kakangku